jenenge masjid besar At-Taqwa, masjid besar Al-Huda, macam-macam, tapi masjid tok sing besar. Jamaah ya Allah prihatin, terutama subuh. Masjid gawedhe jamaah iku gak ana wonge. Sing nabuh beduk ya wong iku, sing azan ya wong iku. Ayo Bu, aku direwangi ngomong iku ngono nggih. Sing nabuh beduk wong, sing azan ya wong, sing pujian ya wong, sing komat ya wong, sing ngimami ya wong, sing dadi makmum ngapa ya ana. Iku wonge jenom ngono, wonge wis mambu kuburan. Napa bedhug wis gak iso banter, mek ngedher lulange tok. Ditapa ter tabone lugur glodhak. Terus azan, melas anjen wong tuwa. As-salatu qairum minan naum. Nelongso. Mari azan yo ngremeng karepe dhewe. Karo ngenteni wong. Be ono sing teko melu jamaah. Gawe pujian. Pujiane wong tuwa. Sobekana Allah. Allahil ngandin. Sobekana Allah. Wabika dene krungu ndek jeding ngono ong krecek saweneng atine lho oleh wong temen nyantol iki pujianku sapa sing kate melu samae caman apa cato kepengin ngerti ya didengkek teko jendela anjen jedinge nggih sandinge masjid di sebelah masjid didengkek karo nerusno pujian ngali mumbel gaibi lah wong gelek kodok tibake ayo wong gelek kodok mampir nguyuh tok iku mari nguyuh yang luyur maneh prasaku kate melu salat nah, kok nguyuh tok kurang ajar terus no pujiane ngali mumbel gaibi wa syahadati Allah kaya sapi bengah kanok sing teko katok ini timbangane kanok sing teko kok mati ae kesuwen wadek kok mati dhewe Allahu akbar Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah syadu anna muhammadar rasulullah kayang ala sholat kayang alal palah na wong tuwa kodiko mati sholat ya Allah akhirnya sholat ijen masjidnya kawedi padang kayak pasangin rola sih dipetek kabeh puting beliung jero masjid wuk na wongnya kuru saya kena kipasangin isom biut sholat ijen dalam keadaan seperti itu dia tahu dikengken niat dadi imam saking pentingnya golek fadilai jamaah karena bicara tentang masjid otomatis bicara tentang sholat masjid dibangun intinya untuk sholat bicara sholat itu perintah didapat dari peristiwa Isra Mi'raj ayat Qur'ane abadi ilal masjid minal masjidil haram ilal masjidil aqsa dari masjidil haram ke masjidil aqsa dari masjid ke masjid sholat harus di masjid sampai sholat ijen kan niat dadi imam dia tahu makanya dia niat dadi imam nawa itu usalli fardhu subuhi roke ngateni mustaqbilal lo karepe ya rakaat ini karepe tapi kan gak iso rakaat ini fardhu subuhi roke ngateni mustaqbilal kiblati adaan imaman lillahi ta'ala Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanirrahim Arrahmanirrahim gak iso muni sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin lek ana sing amin temen lho amin
mikir dene. Sapa sing amin? Gak krungu wong dik jeding, mau ana krecek-krecek ya wong gelek kodhok. Gak krungu ana kleset-kleset wong teko kok ana sing amin. Sapa? Ulune langsung pengkorok-pengkorok. Sirahe krasa kabeti rambuté jebobok. Gemeter wedi. Jane dekne kate maca surat sing rada dawa, wis kedisian wedi, wis ganti oper haluan sing ndek-ndek semaca kul huwaile iku. Awong wedi kok. Karo penasaran pengin weruh sing amin niku sapa. Dadi maca kul huwi karo noleh. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu akbar. Allahu somad. Bareng noleh ketok wong ireng-ireng jejer-jejer kawedi-gedi jenggote dawa-dawa matane ku salepek-lepek. Semaput dene lam yalit. Tolong, tolong. Nelalini ke gorong dipateni. Ini suarane tolong-tolong mlebu ndek sepikire masjid. Nah wong kampung isuk-isuk krungu bengok-bengok tolong-tolong sumbere teko masjid gemberuduk moro kabeh. Wong turu-turu kaget tuangi mlayu ndek masjid. Wong kelon-kelon yo jerantal berangkat ndek masjid kabeh. Lah wong tolong-tolong teko masjid. Tonggoe teko kabeh ku dekne jeblablah lumah-lumah karo menggeh-menggeh ambekane. Takoni tonggoe, sampean ku lapo, Cak? Aja takon. Aku tak noto ambekan dhisik. Tonggone sakno ana sing mijeti, ana sing ngeroki, ana sing ngekeki balsem, ana sing labur minyak kayu pote, ana sing ngekeki ngombe. Ngombe yo sik iki lho Cak, ben gak ngejer. Iya tak ombene. Apa iki? Jaya. Aja diguyu. Aku iki ngelak temen. Bismillahirrahmanirrahim. Kok gak legi belas ngene. Piro sih regane gula. Ya wis. Lega ya sambaanku lega. Takoni tonggo. Lapo sih jangan sama lapo adik bungok-bungok bareng. Aku iki mau sholat ijen. Nah kok ijen gak nak rewangi tau. Rewang sopong dapuramu diceluk yo gak teko. Aku wis nyeluk as-salatu khairum minan naum kan ora sing teko. Aku salat ijen. Nek iki mau aku niat dadi imam. Loh bareng aku maca peteka. Kok ana sing amin. Uluku langsung pengkorok-pengkorok. Sirah krasa gedhe rambut jebobok tak toleh. Ireng-ireng jenggote dawa-dawa matane sak lepek-lepek. Mangkane aku bengok njaluk tolong mau. Bareng aku bengok tolong-tolong kok do teko kabeh kon. Mau tak celuk as-salatu khairum minan naum kano sing teko. Wis timbangane ngene, mulai meneh adane subuh tak gantine tolong-tolong ae. Apa enak ngono nggih? Ya apa wis diceluk genah-genah sesuai aturan. As-salatu khairum minan naum. Enak. Enggak enak gak laris. Wis diceluk genah gak ana sing teko. Makane wadeng wis mulai meneh azan subuh gaya baru. Tonggomu ben teko kabeh, bengok tolong ngono ae. Uang yang umpam mengerti fadilah jamaah. Lalu ya'lamun nas ma fil jamaah la tauha walau habuan. Andikan manusia tahu fadilahnya jamaah, maka mereka akan berbondong-bondong mendatanginya walaupun dengan keadaan mengesot. Apa mengesot ya? Ya memberangkang. Ya, uang setruk, uang semper yang jalo ngeterno jamaah. Saking aneh gak weruh. Sayyidina.